Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ono sahabat nyuwun pitutur marang Kanjeng Nabi pilihan, Nabi pilihan. Kanjeng Nabi banjur dawuh, ojo nesunan ojo jengkelan. Kanjeng Nabi banjur dawuh, ojo nesunan ojo jengkelan. Koyo-koyo dawuh sepele, nanging dadekake akibat kang gede, akibat kang gede. Bisa ngrusak keluargane, mrembet-mrembet nang masyarakate. Bisa ngrusak keluargane, mrembet-mrembet nang masyarakate. Elingo yen sira nesu, ora tambah ganteng, ora tambah ayu, ora tambah ayu. Ngadep ono ngarepe kaca, wajah merengut rupane olo. Ngadep ono ngarepe kaca, wajah merengut rupane olo. Lisan menengo tangan di bondo, nalikane waktu nesu iro, waktu nesu iro. Sebab lisan bisa ngucap olo, tangan obah bisa ngrusak no. Sebab lisan bisa ngucap olo, tangan obah bisa ngrusak no. Nesu iku saking setan, setan kinawe saking geni, saking geni. Moco ta'awul nuli wudu, supaya ne mari lenesu. Moco ta'awul nuli wudu, supaya ne mari lenesu. Wong kang bisa ngeker nafsu neri kala nesu, teko nang dhewe, teko nang dhewe. Iku tondo marang takwane, suwarga dadi panggonane. Iku tondo marang takwane, suwarga dadi panggonane. Salah siji tanda takwane, bisa ngempet nafsu amarae, nafsu amarae. Lan gampang oleh ngapurane, marang wong kang akeh lupute. Lan gampang oleh ngapurane, marang wong kang akeh lupute. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah.
Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Ya Allah, kulo nyuwun ngapura sekatae dosa-dosa kulo lanto sane tiang sepah kali kulo lan ugi umat Islam sedoyo. Ya Allah, paringono pangapura dateng sedoyo ingkang sampun didik dateng awak kulo lan sampun paring piwucal agomo. Ya Allah, paringono dateng guru lan wong tua loro wiwit sak menika wonten ing alam dunya ngantos tumugi kiamat teko. Para manungsa nalikane sedo ngamal putus kejaba telung perkara sedekah jariah ilmu kang manfaat lan anak soleh kang donga akan wong tua. Elingona kudu bekti marang wong tua bebar pindah ora keno sembrono nopo malih bentak bentak ngucap kasar lan olo wong tuwo rasane nrongso bagusono marang wong tuwo loro dadi anak soleh kang dikarepno nyewunake ngapura wong tua bunga ing dunyo ngantos dumugi sakwise sedo. Astaghfirullah Rabbal Baraya.
Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Diparingi lisan ingkang sempurna, mugi manfaat kanggo ngendika. Ngendikan sae metu saking lisan, tondo yen iman marang pangeran. Ojo ngendiko kang tanpa kuno, opo meneh ngucap kang olo. Sebab kang metu saking lisan kita, dipun catet malaikat loro. Goroh lan geguyu marang wong liyo, ngino lan ngrasani kabeh dohono. Ngomongake cacat lan rahasiane wong liyo, kabeh kang tinutur Allah ora ridho. Lisan dipun reksa supaya slamet lan mulya. Ono paribasan saking wong tuwa, keplesete sikil trimo babak, keplesete lisan kuluka tekek. Wujude lisan iku cilik ukurane, nanging bisa ngunggahake derajat ingkang gede, lan ngedunke derajat saasor-asore. Mergo bisa ngrekso opo ora marang lesane. Salamatul insan fi hifdhil lisan, afatul insan
minal lisan. Selamete menungso mergo ngrekso lisan, cilakane menungso mergo ucapan. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan da'imatan bidawami mulkillahi. Dino Jumat iku dino ingkang mulyo, pirang-pirang amalan kang do utomo, ganjarane sedekah do dilipatno, ora koyo dino biyoso. Sunat atus yen arep mangkat Jumatan nganggo klambi putih lan wangi-wangian, ganjarane wong kang do teko kawitan, koyo-koyo unta siji kanggo kurban. Ono wektu-wektu mustajab ngendungo, salah sijine antarane khutbah loro, wektu asare dino Jumat sore ndungo, salat subuh berjamaah lebih utama. Wong kang sedo ono ing dinane Jumat, bebas saking pitakone malaikat, diwajibno sholat Jumat ojo telat. Ing dino Jumat kedadeane dino kiamat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan.
bidawami mulkillahi. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulling kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Silatur rahim penggawe kang luhur, nyambung sanak nyambung sedulur, jembar rizki lan panjang umur, insya Allah urip tambah makmur. Guyub lan rukun dikuatake supaya tentrem kita uripe, wong kang rukun agawe sentosa, kang podo cerah agawe bubrah. Guyub lan rukun dawuhe pangeran, menungso urip ra iso dewean, urip iku koyo nyebrang dalan, ora suwe bali nyang pangeran. Sopo pengin mulyo dunyane lan uga mulyo ing akhirate, ojo nuruti hawa nafsune, sebab nafsu Allah perintahe. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulling kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Ayo poro sedulur dos rekep maca shalawat, bukti demen kita dateng Nabi Muhammad. Mugi kita kegolong ewanipun umat, kang nampi syafaat besok ing dino kiamat. Sopo moco solawat Gusti Allah ngangkat derajat, mulo dong kehno khususe ing dino Jumat, salah luput lan tuso Allah paring ngapuro, ngamal kesaenan bakal dilipat no. Sopo pengin ketrimo dungolan hajate, awan wengi isu sore kehno solawate, akhirat penyewunane
30 perkara dunya insya Allah dikabulake. Wong kang akeh maca selawat awan lan wengine besok bakal cedak bareng karo nabine lan uga bakal kumpul bareng ning swargane panggonane nikmat kang salawas-lawase. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sopo wong kang gelem bangun masjide bakal dibangun ke umah ning swargane. Wong kang gelem makmurake masjide iku tondo iman marang pangerane. Wong kang gelem makmurake masjide iku tondo iman marang pangerane. Sopo wonge gawe padang ing masjide kanti lampu damar listrik lan liyane. Lan uga wong kang padha teleh tikare disewunke ngapura nang malaikate. Lan uga wong kang padha teleh tikare disewunke ngapura nang malaikate. Sopo wong kang mangkat masjid berjamaah ambrol dosane saben sak langkah. Langkah sijine Allah ngangkat derajate koyo ngono saben gantian langkae. Langkah sijine Allah ngangkat derajate koyo ngono saben gantian langkae. Masjid iku panggonan kang mulya ayuh podo usaha makmurno. Mlebu masjid ojo lali ndungo tahiyatul masjid lakonono. Mlebu masjid ojo lali ndungo tahiyatul masjid lakonono. Niat i'tikaf ojo dilalekno. Zikir lan dungo nunggu imam teko. Sholat berjamaah saben dino nambahi iman lan takwa kita.
Salat berjamaah saben dino nambahi iman lan takwa kita. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya ilahana ighfir lana dhunubana. Ya ilahana ighfir lana dhunubana wa sallimna fi dunyana wa ukhrana wa sallimna fi dunyana wa ukhrana. Wulan Ramadan temurune kitab Al-Qur'an, tanggal pitulas diturunake wahyu kang kawitan, kanggo pedoman tuntunan soho panutan. Wulan kang penuh berkah lan penuh ampunan. Poso Ramadan rukun Islam kang kaping papat. Sopo poso di ngapura dosa kang wis liwat. Amal ibadah ganjarane lipat-lipat. Bisa jaga hawa nafsu lan syahwat. Poso Ramadan setahun namung sawulan, wajib tindak nukang netepi syarat kanggo wong Islam. Mugi kita sedoyo saged netepi kewajiban. Ngekehno ibadah ono ing wulan Ramadan. Lailatul Qadar mung ono ing wulan Ramadan. Lewih mulya tinimbang saewu wulan. Podo temurun malaikat ora itungan. 10 dino kang akhir ono wulan Ramadan. Ya ilahana ighfir lana dhunubana. Ya ilahana ighfir lana
ذُنُوبَنَا وَسَلِّمْنَا فِي دُنْيَانَا وَأُخْرَانَا وَسَلِّمْنَا فِي دُنْيَانَا وَأُخْرَانَا صلي وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحد والآل والأصحاب من قد وحدا عباده بوصانا وجيب لن سنت حكومي ingkang wajib nomor siji puasa Ramadhane puasa nazar sebab janji kang nomor lorone ingkang kaping telu puasa kifarat sebab dendane puasa sunat iku pirang-pirang warnane nomor siji puasa 6 dino wulan Syawale puasa Dzulhijjah tarwiyah soho Arafah 10 dino kawitan ono ing wulan Dzulhijjah puasa dino Senin lan Kamis disunatake sebab amale menungso do diaturake puasa Dawud di selang-seling dinane sedino puasa dino ngesuk podo buko puasa Tasu'a lan Asyura disunatake ing wulan Muharram taun enggal Hijriyae puasa ayyamul bid dino putih iku jenenge tanggal 13, 14, 15 saben wulane salli wa sallim daiman ala ahmada salli wa sallim daiman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada salatullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin pengeran iroh
sopoto Nabi Iro Nabi Muhammad Nabi Kawulo He mayit opoto agomo Iro Agomo Islam agomo kulo He mayit ono ngendi kiblat iro Ono ing Ka'bah kiblat kawulo He mayit opo to panutan iro Kitab Al-Quran panutan kulo He mayit sopo to sedulur iro Kabeh wong Islam sedulur kulo Lamon ora bisa jawab nem perkoro Nuli godo malaikat marang siro Lamun siro bisa jawab kanti cetho Nuli ngendiko malaikat marang siro Ngendikane wis siro podo turuo Koyo turune nganten anyar kasian kulo Ngendikane wis siro podo turuo Koyo turune nganten anyar kasian kulo Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Salatullah salamullah Yasin Habibillah Salli wa sallim daiman ala Ahmad Salli wa sallim daiman ala Ahmad Besok bakal itu meko ing zaman umatku Marang alim ulama akeh kang podo mlayu Allah bakal nguji kanti perkoro telu Allah bakal nguji kanti perkoro telu Nomor
siji Allah bakal ngilangake marang barokah wong kang podo nyambut gawe kapindone Allah ngangkat penguasa marang umat podo zalim nganiyoyo ingkang kaping telu nalika pecating nyawa iman soho takwa ora podo digowo marang podo manuto insya Allah dunia akhirat bakal bejo salli wa sallim daiman ala ahmada salli wa sallim وسلم على دوام ويويت تليك تيولان عجيم بسو كده تدي وان عجي عجي اكو اكه راكده ojo eman marang sangune bocah cilik ayo podo ngaji besuk gede supaya ngerti ngaji iku suwe mangsane ojo wegah marang angele nejan angel koyo ngopo suwe suwe bakal piso ayo konco neng madrasah papan ngaji kanggo bocah-bocah ojo ngaji sumoyo tuwo durung karuan umurmu dawa ojo ngaji sumoyo suki durung suki nyawa wis muli Allahumma salli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam wiwit cilik tiwulang aji besuk gede dadi wong aji ngaji iku
akeh ragate, ojo eman marang sangune. Bocah cilik ayo podo ngaji, besuk gede supaya ngerti. Ngaji iku suwe mangsane, ojo wegah marang angele. Nejan angel koyo ngopo, suwe-suwe bakale piso. Ayo konco neng madrasah, papan ngaji kanggo bocah-bocah. Ojo ngaji sumoyo tuwo, durung karuan umurmu dawa. Ojo ngaji sumoyo suki, durung suki nyawa wis mulih. Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin عدد ما في علم الله في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله كنجنا نبي ngendi ko mengkene sopo ngrekso salat limang wektune. Gusti Allah bakal mulyaake kanthi limo perkarane, kanti limo perkarane. Nomor siji bakal jembar rizkine kanggo ibadah marang pangerane. Nomor loro ilang sikso kubure, padang jembar kuburane, padang jembar kuburane. Nomor telu, Gusti Allah mulia ake nompo kitab kanti tangan tengene. Nomor papat podo ngewot umate, lirkatio kilat umpamane. Nomor limo, Gusti Allah mulia ake tanpo hi
isap mlebu ing swargane. Mungkin reksa sholat limang wektune, amri kuat lan jejeg agamane, amri kuat lan jejeg agamane. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillah fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalq kullihimi sifate murid ingkang bagus iku limo di ngamal terus kang dingin iku husnudhone marang guru tingkah lakune kapindo ngelakoni perintah saking guru mana selagi ne ora maksiat iku anut ing hukum syariat kaping telu tinggal cegah saking guru aweh pituturan kaping pat hormat gurune kaping limo donga akan bagusane supaya hasil berkah ilmu ne manfaat kanggo ibadah ojo murid iku su'ul adab supaya dadi ulul albab. Salli wa
وسلم دائما على أحمد صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا ilmu iku warisane poro nabi milo ayu kita podo mempengaji pondo iku warisane korun firaun kang dadi balane kabeh poro syaiton ilmu saged jagi dateng kita sami nanging pondo dunyo kita ingkang jagi ilmu saged nambah konco ingkang kathah bondo dadosaken satru orang genah mulangaken ilmu tambah saknaliko ngewehaken bondo tansah saya sudo medit iku merko saking sugih bondo nanging sugih ilmu kita tambah mulio wong kang sugih pondo kuatir kemalingan nanging sugih ilmu ra kuatir babar pisan wong kang sugih pondo bakal tipun landra nanging sugih ilmu bakal paring syafaat salli wa sallim daiman ala ahmada salli wa sallim daiman ala ahmada وَالْآلِ وَالْأَصْحَابِ مَنْ قُدْ وَحَدَى وَالْآلِ وَالْأَصْحَابِ مَنْ قُدْ وَحَدَى صلاة الله سلام rupa-rupa warna nekang
sabaro marang musibah bilai tetep ngelakoni dawuhe Kang Maha Suci. Ojo mburu marang urip ingkang mewah, yen nuruti nafsu malah ati susah. Nrimo ing pandum sabar lan bisa qanaah, nejan pas-pasan cukupan atine bunga. Wong kang sabar insya Allah rizkine jembar. Sopo kang ngalah insya Allah uripe berkah. Wong kang nandur insya Allah bakal ngunduh. Sopo kang telaten insya Allah bakal panen. Wong kang bisa sabar rikala susahe lan bisa syukur ana ing wektu senenge, insya Allah bakal makmur mulya uripe. Tanpa itungan saking pangeran ganjarane. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi, fahab li taubatan waghfir dhunubi, fa innaka ghafirun. Sangune laku ingkang bener lan amal soleh,
ngesuk mungkari jenenge. Gusti kulo nyewun kesang ingkang berkah, umur ingkang dawa kanggo nglakoni ibadah, lan dipun ngapura dosa ingkang kathah, besuk bakal pecah, mugi husnul khotimah. Kita urip ana dunya ingkang nyata, nuju ing akhirat ingkang namung cerita, nanging sawise sedo dunya kantun cerita, urip ana ing alam akhirat dadi nyoto. Biyen umah megah saiki dadi kuburan, bantal ingkang mendut dadi akeh kang do teko, saiki malaikat loro mungkar nakir tamu kang nyoto. Ilahi lastuli si ahla wala aqwa alam naril jahimi, fahab li taubatan waghfir dhunubi, fa innaka ghafirun dhambil 'azimi. Salatullah salamullah ala Toha ala yasin habibillah. Alhamdulillah Allah paring rizki kata kanggo bersih kita sodako. Sodaqoh wajib lan sodaqoh sunnat, sodaqoh wajib arane zakat. Poro malaikat tansah donga ake marang wong kang podo gelem nginfaake.
aku saking pangeran. Dipun tutup 70 lawang Allah, ado saking balak musibah beboyo, lan ugo direkso saking geni neroko. Gusti Allah Ta'ala mari lemurko, ora mamang Gusti Allah paring berkah marang wong kang luman lan sregep sodako. Nompo wales langkung sae langkung kada, ikilah pondo kang wis tetep lan wis kena. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Allahumma salli ala Muhammad Shafi al-anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Wong Islam kang do menangi ing surupe wulan Ramadhan, diwajibno bayar zakat fitrah, patang mudbahan pikuat kang wis kena. Zakat pari 10%, lamon ora regat banyune, yen regat banyu 5%, kang liyo neng kitabelan kurune. Allahumma salli ala Muhammad Shafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Wong Islam kang do menangi ing surupe bayar zakat fitrah, patang mudbahan pikuat kang wis kena.
zakat pari 10%. Lamun ora regat banyune, yen regat banyu 5%, kang liyo neng kita belan kurune. Allahumma salli ala Muhammad Shafi'il Anam wa alihi wa sahbihi wa sallim. Salatullah salamullah ala poha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sesuk dino riyoyo, ayo kunjung yang wong tuwo. Sembah sungkem langsung kowo, ngaturaken keluputan kita. Sembah sungkem langsung kowo, ngaturaken keluputan kita. Lahir batin karo wong tuwo, mumpung iki dino riyoyo. Dasar ati ikhlas lan ridho, sak marine nglakoni poso. Dasar ati ikhlas lan ridho, sak marine nglakoni poso. Ngelak luwe pirang-pirang dino, perintai dat kang kuoso. Nganti tutuk sabulan puoso, ayo podo suko gembiro. Nganti tutuk sabulan puoso, ayo podo suko gembiro. Ojo ngeman sing rupo bondo, kanggo biaya dino riyoyo. Konco-konco podo elingo, piro lawase wong ono dunyo. Konco-konco podo elingo, piro lawase wong ono dunyo. Nyenyuwuno lande dungo, sejak nonyang leluhur kita. Kang wis ono kuburan niko, mugo-mugo Allah maringono. Kang wis ono kuburan niko, mugo-mugo Allah maringono. Dalan padang lan pangapuro, selamat soko macem-macem sikso. Nganti piso sak podo-podo, kabeh manggon ono suwargo. Nganti piso sak podo-podo, kabeh manggon ono suwargo. Salatullah salamullah ala
Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah.